tambuh pola tingkahira Nabi Adam kelawan ingkang rayi dene datan nana purun ingkang arsa ing alap pan kinarya anu tuping uratipun sakehe kayu angucap Adam kenopi lahi mila amba panlenggana yen to tuan angambil godhong mami amba ajrih ing hyang agung tuan lagya katukan dening Allah Ta'ala satemahipun kawula lamun puruna pasti katut tentu kani mangkono kayu satunggal kang ingaran puniku kayu anjir puniku ingkang anguwung dumateng Nabi Adam dene welas tumingal ing polahipun to Adam miwah Hawa lah ambilen godhong mami tutupana ngurat tuan kiyo pinetik godhonge kayu anjir tumulya kinarya tutup ngurate Adam Hawa sangandape puser saluhure jengku kalih samya kesasaban saparan-paran nangis satalan-talan karuna Nabi Adam kelawan ingkang rayi saenggon-enggon tinundung panlenggana kanggonan nanging wonten ingkang
nomo kayu garu anguwuh ing Adam Hawa lan ngauba maring mami tambuh pola tingkahira Nabi Adam kelawan